A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhu Utsman Ibnu Asyura'a, kharajtu metu sapa ingsun min Baghdad saking tanah Baghdad. Uridu kali ngarepke sapa ingsun al-Musila ing tanah Musil. Fa ana maka utawi ingsun iku asiru lumaku sapa ingsun. Wa izan lan dumadaan ana utawi ingsun iku bidunya ketemu kelawan dunya. Qad uridot kali temen-temen den pintoake apa donya alayya ing ate ingsun biizziha kelawan mulyaning donya wajahiha lan pangkate donya warifatiha lan luhuri donya wa maraqibiha lan pira-pira tunggangane donya wa malabisiha lan pira-pira panganggone donya wa muzayyinatiha lan pira-pira pepaise donya wa mustahiyatiha lan perkara-perkara kang nyenengke donya. Fa'aradu maka minggu sapa ingsun anha saking donya. Dawuh sapa Syekh Utsman, saya keluar dari tanah Baghdad menuju tanah Musil dan saya berjalan, tiba-tiba saya ketemu dunia, ditawarkan kepada saya dengan mulianya dan pangkatnya dan luhurnya beserta tunggangan-tunggangan dunia. Jadi seolah-olah dunia digambarkan sosok manusia yang kelihatan mulia dan pangkat dan luhur, naik kendaraan dan berpakaian dan perhiasan. Pokoknya dunia nampak sosok yang sangat menawan. Fa'aratu anda mengkomingu sapa ingsun anda saking dunia. Secantik apapun kamu hai dunia, semulia apapun kamu, seindah apapun kamu, semenggiurkan apapun kamu, aku tetap berpaling dari kamu. Faurito moko den pintokke alaya ing atase ingsun apa al jannatu swarga bi khuriha kelawan midodari ning surga wa kusuriha lan omah-omah panggunge swarga wa anhariha lan kali-kali ning swarga wa asmariha lan buah-buah swarga. Balam astawil maka ora ketungkul sapa ingsun biya kelawan swarga. Kemudian setelah aku diiming-iming dunya yang sangat indah, menawan dan menggiurkan, pakaiannya yang indah, tapi aku tetap berpaling, tidak tertarik dunia. Kemudian aku diiming-iming surga dengan bidadari-bidadari cantiknya dan rumah-rumahnya yang mewah, sungai-sungai dan buah-buahnya, dan aku pun tidak ketungkul dengan dunia. Aku pun tidak tertarik dengan dunia. Fakila mokoten ucap kelimaring ingsun, ya Utsman, lau waqafta lamun kandek sapa sira ma'al ula sertane kang awal, la hajabna maka yektine ngali-ngalini sapa ingsun ing sira anisaniati saking perkara kang kaping pindho. Wahai Utsman,
andaikan kau tertarik dengan dunia, maka kamu akan kuhalang-halangi dari surga. Walau wakaf ta'ala lamun kandek sopo siro ma'asani hati sertani kang kaping pindho la hajabna kama kaya yektine ngaling-ngalingi sopo ingsun ing siro anna saking ingsun. Andaikan kamu tertarik surga dan bidadari-bidadari cantiknya, tentu aku akan halang-halangi dari aku. Tentu akan aku halang-halangi kamu dari aku. Faha eling-eling nahnu utawi ingsun iku laka kedhi sira. Wa kistukalan utawi dum-duman sira minat daroin saking donya akhirat iku yaktika bakal nekani ing sira. Faqala lan dawuh sapa Asy Abdurrahman Al-Maghribi wa kana lan ono sapa Syekh iku mukim di Sarkil Iskandaria ing dalem kulon tanah Iskandar. Di Sarkil Iskandaria ing dalem wetane tanah Iskandar. Hajat itu dawe Syekh haji sapa ingsun sanatan ing dalam siji tahun minan sinina saking pirang-pirang tahun. Falamma kota itu moko tekalan ing rampung ki sapa ingsun al hajja ing haji azam tu moko nejo sapa ingsun alar rujuk ing atase bali ilal Iskandariyah maring tanah Iskandar. Faizan tumadaan al ali utawi Allah kang luhur iku yakulu dawuh li maring ingsun dawe innaka temen setune sira bil amil qabil ing dalam tahun ngarep iku indana ono sanding ingsun. Fakul tu moko ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalam ati ingsun idza kuntu tetkalane ono sapa ingsun bil amil qabil ing dalam tahun ngarep iku hauna ing dalam kene panggonan bala a'udu moko ora bali sapa ingsun ilal Iskandariyah maring tanah Iskandar. Syekh Abdurrahman mukim di timurnya tanah Iskandar. Beliau suatu tahun dari tahun-tahun haji ketika beliau telah menyelesaikan hajinya bermaksud untuk pulang ke Iskandar. Tiba-tiba Allah berkata, engkau tahun depan di sini Abdurrahman. Kemudian dalam hati beliau berkata, jika tahun depan aku di sini, maka aku tidak pulang ke Iskandar. Fa khutiro moko den krenteke limaring ingsun apa azabul lunga ilal Yaman maring tanah Yaman. Kalau begitu aku ndak usah pulang, lebih baik aku ke tanah Yaman. Pada itu maka nekani sapa ingsun ila Adnin maring tanah Adnin. Fa ana maka utai ingsun yauman ing dalam siji dina iku ala sakhilia ing atase disi tanah Adnin. Wa izan lan dumadaan bitujari tetemu kelawan piro-piro pedagang. Qad akhraju teman-teman padha ngetokke kabeh badoi ahum ing piro-piro dagangane wa mata jirohum lan tegese piro-piro dagangane. Summa nazartu moko ningali sapa ingsun faizan dumadaan rajulun utawi ana wong lanang iku farrosa nglemekke sapa rajul saja datahu ing sajadahe rajul alal bahri ing atase segara wa masalah lumaku sapa rajul alal ma'i ing atase banyu. Bakul tu moko ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun lam asluh ora patut sapa ingsun lid dunya krana donya wala lil akhirati lan ora krana akhirat. Kata Syekh Abdurrahman, kemudian aku pergi menuju tanah Adnin. Dan pada saat itu saya ada di gisiknya tanah Adnin. Tiba-tiba aku ketemu pedagang-pedagang yang mereka sama mengeluarkan dagangan-dagangannya yang banyak. Dan aku melihat
tiba-tiba ada seorang lelaki yang menggelar sajadahnya di atas lautan dan ia berjalan di atas air. Hatiku berkata, aku tidak pantas untuk dunia dan tidak pantas untuk akhirat. Aku ini siapa? Gak mungkin aku iso dadi wong sugih, ya ora mungkin aku iki iso dadi wong alim ahli akhirat. Wa idzan dumadaan al-ali utawi Allah kang mulya kang luhur iku yaqulu dawuh li mari ingsun dawe man lam yasluh dunya utawi sapa wonge iku lam yasluh lamun ora patus sapa man lid dunya krana dunya walalil akhirati lan ora krana akhirat yasluh moko patut sapa man lana krana ingsun. Barang siapa yang tidak pantes dadi wong sugih, ora pantes duweni karomah, maka dia pantes buat aku. Wa qala lan dawu sapa Asy Abdul Hasan radhiyallahu taala anhu al-wara utai wara iku nikmat thoriq sak bagus-baguse dalan liman keti wong ujila kang den gigi apa mira suhu warisane man wa ujila lan den sumayaki apa sawabu ganjarane man. Wirai itu jalan terbaik bagi orang yang warisannya disusu-susu dan ganjarannya ditempukan. Wirai itu jalan terbaik bagi orang yang kematiannya di susu-susu sedangkan pahalanya ditempukan. Faqadintaha bihimul wara ilal azim minallah wa adillah wal qawli billah. Intaha was tutup bihim kelawan ahli tasawuf opo alwaro sifat waro tutup ilal azim maring ngalap minallahi saking Allah wa anillahi lan saking Allah wal qawli lan ngucap billahi sebab Allah wal amali lan ngamal lillahi krona Allah wa billahi lan sebab Allah alal bayyinatil wadiha ing atase seksi al-wadiha kang pertelo wal basiratil fa'iqo lan peningal ati kang unggul. Bahwa mongko utawi ahli tasawuf fi umumi awqatim ing dalem akeh-akeh waktu-waktune ahli tasawuf wasairi ahwalim lan sekabe tingkah-tingkah ahli tasawuf iku la yudabbirun ora padha ngatur kabeh wala yahtarun lan ora padha ikhtiar kabeh wala yuridun lan ora padha ngarepke kabeh wala yatafakkarun lan ora padha mikir-mikir kabeh wala yang dzurun lan ora padha angen-angen kabeh wala yantikun lan ora padha ngucap kabeh wala yabtisun lan ora padha nabuk kabeh wala yamsun lan ora padha mlaku wala yataharrukun lan ora padha obah illa billah kejaba sebab Allah walillah lan krono Allah min haitsu ya'lamun saking arah-arah ya'lamun kang weruh sapa ahli tasawuf. Jadi ahli tasawuf itu waktu-waktu terbanyaknya dan semua khaliah-khaliahnya itu ndak pernah ngatur-ngatur, artinya iki lek ngene lek tepak itu jenenge ngatur. Iki lek ngene lek tepak. Andekan pohon kelapa di depan rumah ini rodok condong ngidul ngono lek tepak. Oh, berarti Gusti Allah gak tepak lek gawe. Tidak pernah seperti itu. Andekan di depan rumah ini yang tukul bukan pohon kelapa tetapi pohon apa itu duren umpamanya. Oh, berarti lek nandur Gusti Allah kleru, sing bener olehmu nandur. Ndak pernah ngono kuwi.
wala yahtarun lan ora podo ikhtiar, ora podo milih kabeh. Mergo milih-milih tetep sing terjadi pilihane Allah. Wala yuridun lan ora podo ngarepke kabeh, tidak punya keinginan apapun yang terjadi pasti keinginan Allah. Aku kepingin sugih, lek Gusti Allah gak nginginke yo gagal. Aku kepingin pagi ini tidak hujan, tapi kalau Allah menginginkan yo tetap hujan. Kalau begitu buat apa punya keinginan, dikubur saja keinginannya. Jadi pasrah marang Allah, terserah inginnya Allah apa. Tidak pernah punya keinginan, tapi selalu menjalankan apa yang diinginkan Allah. Yang diinginkan, menghambalah kalian kepadaku. Jadikanlah dirimu hambaku, menghambalah kepadaku. Itulah keinginan Allah. Berarti ya udah menghamba saja. Hajama teko bihim kelawan ahli tasawuf opo al ilmu ala hakikatil amri ing atase hakikate perkara. Bahum mongko utawi ahli tasawuf iku mujmaun padha den kumpulke kabeh fi ainil jam'i ing dalam zate kumpul, la yatafarraquna ora padha bisa-bisa kabeh bima ing dalam barang wa kang utawi ma iku a'la luweh luhur, wala bima lan ora ing dalam barang wa kang utawi ma iku adna luweh asor. Wa amma adna lan anapun utawi kang luweh asoring angsor iku fallahu moko utawi Allah iku yuwazzi'uhum bagi-bagi sapa Allah ing ahli tasawuf anu saking adna sawaban krono ganjaran liwaroihim krono wiraine ahli tasawuf ma'al khibdi serta ngrekso limunazalati syar'i maring pangkat-pangkate syarak alaihim ing atase ahli tasawuf. Jadi ahli tasawuf itu selalu ilmu-ilmu hakikatnya perkara itu datang kepada hatinya. Jadi hakikatnya perkara itu selalu datang kepada hatinya. Kalau ilmu itu menggerakkan dirinya untuk bekerja, ya kerja. Tapi kerjanya bukan berarti mencari rizkinya perut, melainkan rizkinya perut selalu dipasrahkan Allah. Aku kerja mencari duit untuk beli beras untuk dimasak dan itu dimakan, tapi belum tentu itu rizkiku. Maka ya kerja aja. Tidak meyakini kalau rizkinya dari kerja itu. Karena ilmu yang datang pada hatinya kerja. Jangan tamak kepada tetangga, kerja. Bukan mencari rizkinya, karena rizkinya sudah dipikirkan Allah. Mungkin Allah caranya memberi lewat dari hasil kerja itu. Waman lam yakun lan utawi sapane wong iku lam yakun lamun ora ana iku li ilmihi ketu ilmu niman wa amali lan amaliman apa mizanun timbangan bahwa moko utaman iku majubun den aling-alingi bidunya kalawan dunya. Barang siapa yang tidak punya pertimbangan, yang tidak punya neraca buat ilmu dan amalnya, maka dia termahjub oleh dunya. Dadi ngilmune punya timbangan, ngamale punya timbangan. Kalau tidak punya, maka dia termahjub, terhalang oleh dunya. Au masrufun uto den engokke bidakwa sebab rumongso. Jadi merasa kalau dirinya punya kelebihan. Nah, perasa itu loh, rasa itulah
yang membuat dirinya jadi mengu dari Allah. Wa mirasuhu lan utawi warisane man iku at-ta'azzuzu merdi mulya li khalqihi maring makhluke Allah. Jadi kalau orang yang tidak punya timbangan untuk ngamal dan ilmunya, ngamale ora ditimbang-timbang, angger berbuat ae ndak ada pertimbangan, sehingga setiap pertanyaan dijawab terus. Kiai, saya tanya hukumnya begini bagaimana, haram, kalau begini boleh enggak Kiai? Boleh. Wah, Kiai ngalim banget, hebat banget. Jadi ngamali tidak ditimbang-timbang. Ini membuat fitnah apa ora kalau semua pertanyaan saya jawab. Nanti kalau membuat fitnah justru Allah meleru bendu piye nasibku. Nah, itu namanya pertimbangan. Kalau semuanya pertanyaan dijawab, ndak mikir-mikir, Allah demen toh karo pamermu ngalim kuwi. Nah, jenenge gak nimbang-nimbang. Orang yang seperti itu mahjubun bidunya, warisane merdi mulya terhadap makhluk Allah. Jadi mencari kemuliaan terhadap makhluk Allah, rupanya apa? Pancen zebes kiai itu. Seluruh pertanyaannya dijawab tuntas, diterangkan kitab Iqna, kitab Wahab, ini keterangannya halaman sekian, kitab Mahali halaman sekian. Wah, jan zebes. Ini gak mikir, mergo gak duwe timbangan, gak mikir-mikir, Allah demen toh kowe ngetok ning ngalimmu kuwi. Orang yang tidak punya pertimbangan seperti itu mahjubun bidunya au masrufun bida'wah. Wal istikbaru lan merdi gumedi ala misri ing atase sepadane. Kalau terhadap sesama kiai merdi gumedi. Kalau terhadap makhluk Allah yang lain merdi mulya. Aku Mbah Kiai ngalim, inggih Mbah Yai. Nah, itu bahasa malaikat, enggak nek suarane. Atine ngomong aku wong ngalim. Nah, jadi merdi mulya. Tapi kalau sesama merdi gumedhe. Itu akibat tidak punya pertimbangan. Wa zillatu lan ino ala Allah mungguhi Allah bi amali sebab amaliman. Pada mengkutawi iki mahjub wa ya hadza iku al khusranul mubin, tuno kang banget, wal iyadu billahil azim min zalika saking mengkono-mengkono khusron. Wal aqyasu utawi wong kang cerdas iku yatawarrauna padha ngrekso kabeh an hadzal wara'i saking iki lawara, wa yasta'iduna lan padha jaluk rekso kabeh minhu saking hadza. Wa man lam yazdad lan utawi sapane wong iku lam yazdad lamun ora tambah sapa man bi ilmi sebab ilmune wa amali lan sebab amali ora tambah ikhtiqaron ing ino linafsi maring awake wa ikhtiqaron lan ing butuh ila rabbi maring pengirane wa tawadu'an lan ing tawadu li khalqihi maring makhluke Allah wa huwa moko utaiman iku halikun wong kang rusak. Barang siapa yang amalnya ilmunya tidak bertambah-tambah meremehkan dirinya, jadi semakin tambah ilmunya, semakin sergap ngibadai, semakin meremehkan dirinya, memuliakan orang lain. Diri ini remeh, diri ini hina, diri ini asor. Semakin tambah ngilmune, semakin tambah ngamale,
semakin merasa bahwa diri ini hina dan asor. Kok tidak begitu? Dan semakin kepada Allah tambah butuh. Kok tidak begitu? Dan semakin tawaduk terhadap makhluk Allah. Kok tidak begitu? Fauhalikun, maka dia orang yang rusak. Ngalimo rusak. Mergo gak tambah merendahkan, meremehkan, menghinakan dirinya, tidak tambah butuh kepada Allah, tidak tambah tawaduk, malah kepingin dimulyani. Aku ki orang mulya, kowe lera mulyani aku kualat. Nah, orang seperti ini fahuwa halikun fasubhanaman, moko maha suci zat koto akang megot sapa Allah kasiron ing pirang-pirang minas solihina saking wong-wong soleh bisolahim sebab soleh solihin dipekut an muslihihim ando saking wong kang bagusi ing solihin. Maha suci Allah yang telah memisahkan orang-orang soleh, yang telah memisahkan banyak dari orang-orang soleh sebab solehnya dari orang-orang yang berbuat baik. Jadi orang yang soleh-soleh malah podo ditinggal terhadap orang-orang yang berbuat baik, yang banyak malah musuhin. Jadi semakin soleh, semakin sedikit yang berbuat baik kepada dia. Kenapa? Ya karena semakin soleh, semakin dirinya itu betul-betul merasa hina, sehingga berusaha jangan sampai orang lain itu tahu kalau dirinya mulia. Kepinginnya semua orang tahunya diriku ini tidak mulia. Dengan begitu terkabullah. Semua orang menganggap tidak mulia, orang biasa-biasa wae. Kama koto akoyo oleh megot sapa Allah kasiron ing pirang-pirang minal mufsidin saking wong-wong kang gawe kerusakan bifasadihim sebab rusake mufsidin dipegot an mujidihim saking wong-wong kang pegel ing mufsidin. Jadi orang-orang yang bikin kerusakan sebab rusaknya, maka oleh Allah diputus dari orang-orang yang pegel. Akibatnya sing pegel setitik mergo saking rusaknya. Fasta'idz billah, mongko nyuwun reksa sira billahi kelawan Allah. Innahu satuna Allahu was-sami'ul alim. Qala dawu sapa mu'allif pangdur mongko ningalono sira. Fahimakallah, muga-muga paring paham ing sira sapa Allah sabila aulai ing dalane wali-waline Allah. Wa manna lan muga-muga paring anugrah sapa Allah alaika ing atase sira, diparingi anugrah bi mutaba'ati ahibbaihi kelawan manut ing kekasih-kekasih Allah. Maka mikir-mikirlah, semoga Allah memberimu paham terhadap jalan-jalan para wali, dan semoga Allah memberimu anugerah bisa mengikuti kekasih-kekasih Allah. Kekasih Allah itu adalah orang-orang yang semakin ngalim, semakin merasa diri ini hina, merasa dirinya hina sehingga tidak pantas dimulyaki. Lek dimulyaki susah banget, lek dihina ndak loro sama sekali, karena memang merasa hina. Itulah kekasih-kekasih Allah. Kalau orang yang menyombongkan diri, itu kekasihnya nafsu yang didalangi oleh iblis, berarti kekasih iblis. Hadzal wara'a ing ikilah wirai alladzi kang zakarahu kang nutur ing alladzi sapa Syekh radhiyallahu anhu. Hal kana ana ta ana iku yasilu tumeka apa muka paham sira ila misli hadzan naui maring sepadane ikilah werna minal wara'i saking wirai. Ala taro
ana ta ora ningali sira qaulahu ing dawe muallif qatintaha bihimul wara rupane dawuh qatintaha bil muwara ilal akhri minallah wa anillah wal qauli billah wal amali lillah wa billah ngalap saka Allah wa anillah lan dari Allah ngomong sebab Allah ngamal karena Allah ngamal sebab Allah. Jadi semuanya gerak-geraknya itu krono Allah semuanya. Itulah wirai. Apakah kamu paham? Halal bayyinatil wadhiha ing atase bayyinah al wadhiha kang pertilu wal basiratil faiqah lan ing atase basira kang bagus. Bahadha moko utawi iki huwa yuhadha iku waraul abdal wira ini wali-wali abdal wasiddiqin lan piro-piro wong kang padha ngestokke kabeh la warail mungqatiin dudu wira ini wong-wong kang den pegot alladzika nasa kang cukul apa wirai ansu izzoni saking olone penyono wa ghalabatil wahmilan nglindi pencipta intah wis tutup wa innama auratna lan angin pecine nekake sapa ingsun hazil ma'aniya ing ikilah pira-pira makna hauna ing dalam kene panggonan tatmiman krana nyempurnake lil faidatil muta'alliqah maring faidah-faidah kang berhubungan bikalami sahibit tanbir kelawan dawe ulama kang duweni kitab tanbir min kaunil waro nyatane anane waro iku muqabilan bandingi litomai maring tama wa saya tilan bakal teko apa mazidu bayanin tambahane kapertilan fiha ing dalem faidah fi mautiin ing dalem suci panggonan fi mautiin ing dalem suci panggonan an sabakang luwih pantes min hadza katimbang iki inda qauli ing dalem sanding dawe muallif rupane dawuh la tamuddanna ojo ndawake temenan sira ya daka ing tangan sira ilal akhzi maring ngalap minal khalaiki saking pira-pira makhluk ila akhiri tumeka akhiri qaul fangzur mongko ningalana sira fihi ing dalam qaul wallahu a'lam bissawab.